Suwek. Nyapa? Eko, kene wae wis menghindar. Eko. Aku wis menghindar. Lah mangke cantol. Eko ini tol. Prike. Dan buat bapak-bapak yang di bawah pohon ada ulo luwuk. Wuk. Salah kowe. Ono dhewe. Mbak Prigel Pangayu Anjar Wening. Semoga yuk. Sugeng dalu Mbak Prigel. Nggih, sugeng dalu Pak Tri. Nggih, alhamdulillah. Lek nang kene ora kebelanjur ya, Mbak? Mboten. Ora, wis Tapi jelas wau lah. kula arepe medal saking wingking mriko. Engko, beri Terus terus balik. balik malih muter. Nggih. Amarga pancen yo cegatan nek kono rada kadoan tindake jenengan ning kene. Heeh. Bakule ten mriko kuwatha ya. Wah, padha ning wetan kono ya akeh. Nggih, tapi wau medal mriki mboten enten bakule. Heeh, kaget to jenengan. Nyapa kaget? Lah renek bakul? Enggak ih. Oh gak, ya wis beneran lek ra. Lha iki pancen bakule teng mriko kono. Pancen otomatis ditotong ya kono diparkir. nggih parkir. Lah nggih. Monggo. Nggih, luar biasa Wah, penontonnya. mboten Pak, Yes. hujan ra umum. Jan iki wonten Tumplak blak. Wonten Piye? tumplak blak. tumplak blak. Ya iya ngono nggih. Angel munine. Angel. Mergo kakean Nggih. L. Niki wonten warna asri. Warna asri, Nggih. cerme. Gak. Warna asri grogol, desane warna asri dhewe, cerme Oke. dhewe aja digandhengne. Adoh nggih cerme keng mriki. Jae gandeng pager. Oh, tapi mboten Mboten padha. Mboten padha. Siji desa, siji kepala desa. Oh, ngoten. Nggih. Nggih niki diaturaken sugeng dalu nggih katur Nggih. sedaya mawon dan juga pemirsa yang ada di rumah Nggih. Go TV, terima Bisa, kasih. nggih. Semoga sukses selalu. Amin. Amin. Nggih. Mempertahankan budaya Jawa. Heeh. Go TV. Niki acarane 1000 tumpang. Wah, masa? Nggih to? Kok so- Tumpang. 1000 tumpang, tumpeng. Beda ya? Wah, ya ora padha. Tumpeng ki ana ingkunge ngono kae. Iki meng ya ingkung. Ingkunge tapi di cemet cilik-cilik. Tumpang Tadi iki payek. kan ya jangan tumpang kuwi to. Heeh, sambal Oh, tumpang khas alah. Kediri lah. Berarti stan-stan niku tumpang. Khusus. Lek tumpang tok men gak bawa enak ya. Lah piye? Sambel ngono lho dikene Sambal sambel tumpang. tumpang. Lah ngoten Oh, lho. nggih. Lek tumpang tok men rasane aku penak mangan karo tumpangi lawuhe iwak pupu. Tumpang pupu ta? Ah, ngono. Ayo. Yuk, monggo Mbak Prigel. Nggih, langsung Anggenipun. mawon, nggih. Langsung wis lak bengi iki lagi jam 09.00. Oh, Yuk. barengku jam 09.00 ya kan. Sesarengan Cahyo Nuswantoro dan juga AR Production diparingi lali janjine ya Mas. Gedruk ya. Semangat Go TV lo. Live lagi live. Live. Cantik Prigel Pangayu Anjar Wening. Ya, Cok, sepote yuk. Sugeng dalu Cak Yudo. Halo Mbak Prigel. Sugeng dalu Cak TB. Halo Mbak Prigel. Telek bebek. Ya roh lho nek TB Singkatan TB, telek bebek. Telek bebek nggih lere. Oh. Rupane kan kaya telek. Heeh. Iki sirahe kaya ndoke bebek. Lambene kaya apa jarimu kae ireng kaya apa? Kayak silet bebek. Ora nek sing apik blas to, Bi. Den sak karepe tak jaro lagi ping pindho nduk kelokne aku. Genep ana ping 5 nek wani. Nyapa? Wis to nek sampe wani ping 5. Ping 5.
Ping 6 ra apa-apa. Lho, lah nyapa? Lah piye lho kok Ora apa-apa. kudune bangga iso sanding karo Mbak Prigel. Wonge cantik, ayu, degane kambil ijo. Apa Cak Yudo? Bejane sing dibojo, Degane kambil gading. bejane sing iso nyanding, Bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge ra pengin ngethok. lencir kuning merak ati. Sapa wonge sing ra pengin nyipok. Gah. Sing nyipok kaya silite bebek ngono. Ireng. Aja didelok silite. Lho, lha apa nek? Suarane piye? Delok nambune mesti atut sak untu-untu. Ora kaya batang ambune. Aku tau kok ngono sewu. Piye piye? Kula untuk kula sing ngisor iki kan pasangan. Heeh. Lah kok karepan bar teko tanggapan aku turu karo bojoku. Heeh. Lah kok sesuk-esuk tangi. Goleki untu ora enek. Lho, Untumu ilang. Untukmu pasangan hilang. Ilang niki. Anakku tak takoni ra ono sing ngaku blas. Maratuaku tak takoni gak iso jawab. Tak tundung minggat. lho. Lah piye omahe sapa? Omahe maratuaku. Lho, Kok piye ndong iki lho. Lah nganti untuku ilang lak isen to Mas aku. Heh. Ngiwon nengen gak ketemu untuku lah kok bojoku tangi. Heh. Ngapa to Mas isu-isu wis gawe rame wae. Untuku pasangan ilang Dik. Ini kira sampai ra ketemu lak isin aku. Heh. Wong edan. Iki lho, kandel ning gone aku lho. Ya. Aku terus aku ndek bengi nyapo lho. Masa untuhe ngantek nyantol kutang ini ra kuwi ora polahe kaya apa. Sampai Nek isin turu aku. lho gilani. Mentake tak alteko. Nyalte kok. Wis gak cepotan berarti. Gak Kayak kelat karo ilat. Nek Mbak Prigel nuwun sewu Mas Didik. Apa, Iki Mas? lagune sing gawe penasaran Bapak Ibu sing rawuh ki mesti ana siji. Apa? Bang Wetan. Ah, iya. Nggih ta? Pun diaturin apa dereng? Durung. Wah, iki. Rugi nek awakmu ora ngerti. Ya mumpung sowan ana tratah wana asri grogol. Nggih. Ah, orang tahu nek gini Mas. Urung tahu dipamerno pisan. Sapa to Prigel sejatine Bang Wetan ki sing nyanyi sapa? Ya iki. Oh, Yuduk to ya. Etok-etoke ngono lho, iki tak unggulne ngono lho. Enggak. MC ini Mas, ben kita sangar di MC ini. Nah, Kowe dadi apa kowe? Ya aku Kowe ekone bisa ta? Eko. Eh. Eko ya gampang kan guri tok kok. Baiklah para bapak-bapak, Pak. ibu-ibu, Bu. hadirin sekalian, Yan. yuk kita sambut. But. Ora apa-apa. Kata-katamu lho. Eko bebas. Yuk kita sambut Yuk. artis berikut ini. Nih. Buat bapak ibu semuanya, Ya. silahkan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada pecel, Cel. ada tumpang, Pang. juga tempe keripik. Atos. Ya pek to. Ya. Lah iku jarene sembarang. Eko niki pinter. Oh, pinter. Juga ada makanan pencuci mulut, Lot. ada semangka, Ka. ada apel, Pel. juga jeruk. Kecut. Rok. Prigel. Prigel ya. Eko lho Cak Yudo Eko. Melu sampeyan to Prano. Dan buat adik-adik Dek. yang di dekat pagar, Gar. nanti bisa kecantol. Suwek. Tol. Nyapa? Eko. Kene wae wis menghindar. Eko. Aku wis menghindar. Lah mak kecantol. Eko ini berat tol. Prigel. Dan buat bapak-bapak yang di bawah pohon, ada ulo luwuk. Wo. Salah kowe. Ono dhewe. Litiku ilang iki. Wae mbok jaringan mboten ngertos lho. Apa? Gen kula jenengan enten nyiarno wong kematian pripun? Mudin toh, Mudin. Mudin iya. Piye Mas? Mudin. Heeh, kuwi lho. Apa jenenge? Mudin. Moden. Yen nyiarno piye Mas? Ya paling innalillahi wa inna ilaihi rajiun sampun kabundut wonten ngersanipun Gusti Bapak ngono to biasa. Gen kula niku dadi Mudin niku mantan MC dangdut. Buh, Dadi Mudin. piye kuwi terus? Nek nyar wong mati ya beda ora kaya biasane. Piye koyo biasane ning masjid ngono kae. Yuk, para takjiah yang berduka pada kesempatan kali ini. Kita bersama-sama datang dalam suasana duka untuk memberikan doa yang terakhir buat almarhum. Kita sambut masih bersama mayat yang satu ini. Tinggi badan 170, kulitnya putih juga rambut agak panjang. Mayat ini saya. Mari kita berangkatkan dengan diri oleh New Balapa. Masa enek Mudin gendeng iki ya. Gendeng murtine ngono. Kuwi tangan. Mayat apa dangdutan kuwi. Apa lagi nih Mbak? Bang Wetan. Oke. Bersama Cahyo Nuswantoro
bang wetan. Begitu yuk. Cekidot. Cekidot, Mas. Suaranya apa? Anu angin. Cangkemku. Bersama kami Sanggar Seni Cahyo Nuswantoro Bang Wetan Aja disantik Brigel Pangayo Anjar Bening Bang Bos Rahino Bang Bos Rahino Terengenge wuda Sunan Mundal Sun Asuk Bamburan Bang Bos Rahino Bang Bos Rahino Terengenge wuda Mundal Sun Asuk Bamburan Cici
Bang wetan wis gerak. Selak sahur. Yen putih duduk turi. Iki mik kok kena ngonoan to iki. Apa? Konoane Mary iki lho. Kena mami iki lho. Mesti kenyih. Ya kenyih to, saiki pasukanmu iki apa nek sing ora kenyih. Wong panganan ki ya disingkirne dhewe lho Mary iki. Delap panjenengan. Kuwi nemen kok. Nowemen nek wetar yang ngerti. Didelikne dhewe ning tas, ora ngerti seminggu rai tanggapan. Dirubung semut. Yo ngesakne. Ngono klek ra didom rezekine ki lho piye. Nyuwun sewu Pak Dalang. Dalam. Mateni Wiraswara iki pirang taun? Kok mateni aku, mateni mik lho Mer. Pamundhut saka Mas Dodi Purwanto, ngersake Dewa Tresna kita. Iki spesial uga salamku kanggo dulurku lanang Mas Rudi Gareng. Oh, katen. Mergo iki lagu karyane Mas Rudi. Iki wae nggih wonten salam saking dulur-dulur seni wonten Pare. Wah, Mas Didik dileh ning Doho TV ngoten. Sembah nuwun kanca-kanca dulur-dulur sing ana ing Pare, Sidodadi, Bluran, wah jan kandangan. Jan matur sembah nuwun. Yo diaturke yo berpacu dalam melodi Dewa Tresna Dadeknaca Cahya Nuswantara yuk. Nah, ngono ki lho. Bapak Dodi Purwanto. Ayo kok berpacu niku. Dewa Tresna. Mas Rudi Gareng. Oke, sembah nuwun Mas Rudi Gareng. Jawa TV, AR Production. Patrick. Patrick. Wes ketakon kula ngenteni dikon. Lambung tresna nanging geloro. Sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kaset kakakku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadi. Kanca-kanca Sukorejo Kepung bawa kanca-kanca berbagai kuncu kanca-kanca Tondo Mulyo Kampung Bar Kepung. Demi cinta pengen hantuani sewu coro bakal tak lakoni. Sawiji sing tansah tak megani, muga sabar lan raden angenteni. Yen mengkono yo bareng kedono ane nyuwun marang Dewa Tresna. Salam kangenku kanggo kanca-kanca Grinjing kan siji kan loro kan tempe Mbah Jilang. Salam kalian muga kagem Palura Saiful Termiyo Cahya Nuswantara. Kanca-kanca Wanasri AR Profesional Audio Doho TV. Wes ketakon kula ngenteni dikon. Tresna nanging geloro.
cinta padamu. Kira yen wis kasep kakakku, jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene